warsa nganggo jenenge kancane senene laning megawat dewe ucul jroning kupon akeh piye ora kopeng kontrang kantring ombene wis asan makan mung kari wadahe akeh kang kebandang kupone katon komplang sepulane milih sarwa melo ingkang dudu mestine buru ujan kelangan delet tretan traming bebrayan urip ingkang prasaja meretan traming bebrayan urip ingkang prasaja. Wah, ki wayahe awake dhewe ngature panglipur truk kanca-kanca sinden padha kepareng makempal. Iya. Panjen yo arep cukup angen wanci sewengi iki wektune dawa. Heeh, awake dhewe kok. Mula dulur-dulur kados Mas Bambang, kados punjaripun Pak Sunardi, terima kasih matur suwun lah. Ki tak suwun gendho anu ki arah esuk awan ning omah wis ora rasan keluyuran aku goleki sing tak sayang moben miberatku ora krasa esuk awan nganti apa Rika? Ika? Kang nyayang Ini jumeneng bareng kleang-kleang tak sawang mesok ning pang kegancangan karindi saka kadowan sarwing oceh dheweke bentuk bayo rada maju titik sayu ojo padang kuning agawe pikirku pulutanipun Bu Hajah kasih sleret ireng tak sawang tambah manis tenan manis tenan ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakalan dibuka kiwang liyan yen si podang handutut ati kebrahanan ora mendhet hatiku tan saya Inci Kimir sun pikat puluh komposisi golek nggon dhewe-dhewe wae kalos kok komposisine wah oe ewer ambiar ayo saem angop aja ini kowe iki piye to Mbak Mimin wis rawuh Mbak April kaluyuran malu haram sono goleki sing tak sayang
awan nganti wangi manyen nganti liya kang nyaya yang tak sawang mencok ning ngepan aman tak rindu awake dhewe kok sareng ngoceh dheweke ngalih benjokan tak suwun kok aja ngece agawe pikirku kone lewet ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding selirane rabak kalati iwang liyan isi bodang andutut arti kepranan ora menjuk hatiku tansaya ketrani sono pikat mulut bendo lelolole terima kasih matur suwun. Wah, jan rumah saku iki anu gong. Piye to? Wis pokoke bombonge ora kaya dalu menika. Wah, tenan. Jebul engko bengi neng Purwotengah karo niken bareng to? Alhamdulillah. Ya, aku perang neh, Pak. Wah, kowe iki rumah saku. Kowe iki pokok harus engko sing ora paling nggon anu kuwi ana Semampir kuwi enggak perang le, mergo kuwi lakon Banjaran. Banjaran Karno piye ya kuwi aku iso ora ya kuwi. Ah, kowe aku matur suwun wis pokoke terima kasih. Banjaran ki ra patek perang ning meres pikir. Oh ngono. Di tanggal 30. Heeh, wis ora apa-apa. Ki mentek cacah iki iso tuku rokok kabeh aku wis marem kok. Iya. Coba ki sadurunge Mbak Mimin, Mbak Apri, Mak Manuhara karo Nduk Niken ya aku tak kepengin ngedekne iki genduk Intan karo sapa? Sijine iki Resa tak barengke sik. Teko. Oh. Bok. Ao ya. Bok. Ao ya. Nah. Gawekno pundhutane sing kaguhan dalem ngersake mlayu ning Banyuwangi. Banyuwangi, Gong. Banyuwangi aki ndasmu. Ana Kerajakan Banyuwangi. Kuwi jula-juli, Gong. Kowe iki nek ora iso aja ninting to kowe iki. Aku iki tenan anggere enek Mbak Apri, Mbak Mimin karo Mbak Mbek. Sapa iki? Kok Mbak Mbek. Sapa sitake iki? Mbak Mbu, kok Mbak Mbu. Mbak Manuhara iki tenan. Aku salah tingkah sewengi utuh iki. Iya. Jenengan? Ha iya. Angger tingkah salah tingkah. Bingung tak kowe aku bingung kok salah tingkah ki artine apa aku ora roh. Sinden londo ning rambuté tok. Sinten? Ha kowe kuwi to. Oh, aku. Tak arani irunge londo kok irung mlebu ki. Ya sesuk to tak mancing nih. Ayo sesuk dikon nyuntik solikin. Silikon. Ngene nek solikin ngono ki karo mak teratap lho kuwi lak kotin. Lah kok ngono Yo, Kerajakan Banyuwangi. Ana Intan Penjeligawa Resa Ardiana. Boto, kok boto ngendi ki Batu Mulya. Boto lek ngene cacu.
ben kok enek-enekan iki ngombe sapa iki. Lah. Lolole. Longgoreng pasir pasiran sembur semburan Ben. ambi mangan Selonjoran. gandeng tangan ring pinggiran Gandeng nang pinggir ya Rahayu. Gerak. Bisik-bisik Kemayanan. Kemayanan. Patri janji Ore. biarang sir-siran ambikan Sing sing tau sepi lanang wadon anekani Ayo. Ayo. susah hati yo kaya dia kembali baju wangian tro Petro yo reng yo tangkeme meneng gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir kerajaan bisik-bisik semayanan mati banyu wangian gerajakan banyu wangi raino wengi rijanji urip biaran sir-siran ambikan dayan gendeng asri sing tau sepi lanang wadon kanekani ngilangaken susah hati. Oke, matur sembah nuwun pinarak rumiyin ki ya tak aturke terima kasih kanggo sedulur-sedulur sing saka Ketebian. Ora mung mrigi piantun Kediri sing saka Nganjuk ya rawuh. Mas Permadi kalian Mas Ruswandi ki pengrajin wayang terbaik Nganjuk. Oh ngono, ya rawuh. Heeh. Wis pokok diaturi tetembangan karo atur panglipur karo ndonga bareng-bareng. Muga-muga lekase sing aku andalem iso manggih berkah, Truk. Ya. Leh syukur suwe. Ya. Tapi aku tak pengen dikancani karo Mbak Anu ki, Mbak Apri, Mbak Mimin. Kene penjan sitok lenggah teng kene, pokok nggon gara-gara ki sampean ngancani aku mandu kanca-kanca Swarawati. Ha iya, ya. Kene, rumangsaku monggo wong ayu monggo. Ayo.
ayo ae. Kula semakin prihatin Kang Parasoan. Iya wong ayu kene. Kan yo selain menyinden ki lah olah kasa apa kata bahasa ke. Pinter kok iki. Nek yah keten ki mung karek ngomong rasa. Oh, iya no. Nyelehke pikir. Cara wong omah-omah no yahne iki agi kelemper-kelemper. Nah, Kelemper-kelemper niku nek kalau ora geradakan Suryawangi. Nah. Nek sampean lenggah ning kono wong loro kan ya cara anune kenek ki pemandangan kanca-kanca panjak. Nggih. Nyadong dawuh. Oh iya dadi sesawangan iki Pri Ayo. geradakan. Cara wong omah sik nganggur beneran anake mulih telat, bojone laporan. Nah, beras entek laporan ning blonjo telat laporan. Ning saiki semen oh iya ya Pak, dhisik rekoso bareng saiki mosok anu ragek mulya sithik adewe arep kan seringat. Oh ya bune lho nyelehke rasa. Cara anu ki gara-gara ki nggone rasa. Nah, Rasa ki ora tegese ngrasani kancane ki ora. Mboten. Rasa ki tegese rasa sak tenane rasa. kadang kok introspeksi lho Ces kene iki no. Ya ngono lho, Ces. Princess lagi celukane. Princess nggih. Oh, ngene lho, Ces. Mas aku. Mongke badhe ngeces Rumah aku. Ya iku kanca-kanca pengrawe nek do munggah genti-gentian ngecas-ngeces. Lah nggih. Tegese introspeksi ki sing kepiye ta, Lek? Nah, dudono topek-topek kuwi mau apa? Introspeksi diri ki ngene lho, Pri, ngungak kahanane awake dhewe. Oh. Kadang kala ade wasis biji alaning liyan. Sik ngungak awake dhewe kok dadak nyeluk wasis ki piye maksudnya? Kadang kala ade pinter biji kekurangane liyan. Oh, lah wasis. Ning nganti lali biji Wasis. Oh, wasis ki dudu jenenge wong ta? wasis menika pinter. Oh, pinter. Nah, wasis menika pinter bocah wasis menika bocah pinter. Wasis biji elek ing liyan. Oh, Ning ngaten. nganti lali biji kekurangane awake dhewe. Oh, ngono. Ana bahasa Indonesia kae gajah di pelupuk mata tidak tampak. Heeh. Jarum di sebelah lautan nampak jelas. Dhuwur iki. Lah, Dhuwur. ketungkul ngonceki elek liyan nganti lali introspeksi kekurangane dhewe. Ilmu tuwa lho nduk iki. Nah. Tuwa tenan lho iki. Nah, Gagrak lawas. Lah iya, carane wong lawas tenan iki Mbak Mimin iki ilmu tuwa. kadang kala ngeten to, urip kok kebak masalah. Oh. Wong urip ki mesti ndek masalah lho. Wong ngono. Bukan tidak punya masalah. Wong urip mesti ndek masalah. Oh, ngono. Isoh masalah keluarga, Heeh. isoh masalah ekonomi, Heeh. isoh masalah anak, Masalah isoh cinta. masalah kecinta, masalah pekerjaan lan sak pitute. Ning piye carane masalah gede isoh dadi cilik lan masalah cilik isoh hilang sama sekali, bukan masalah kecil digawe gede ngombro-ombro. Tepuk tangan buat Apri. Wah, luar biasa. Matur nuwun. Apik, tuture Apri iki mah apik Lah iki. nggih ta. Menika niku ngangge anu niku tutuk kula niku. Menika ngangge contong kula iki mau. Enggak sing ngomong ki sapa ki mau? Wah, lah tak kira rek Apri tibake sampean. Lah ora salah deleng aku. Lah marane mripatku ki ora ning punuk. Ngoten. Nek nesu kok terus mere iki. Gah aku. Ning kula ya ora meri. Kadang kula ora ngaten, anu Mimin kae suarane elek, Apri suarane apik. Ora masalah, Apri suarane apik, kula dikeki rupa sing menarik. Lah pun beda-beda to latin kan yo. Kul, lah nggih. Angel lho golek wong wedok le muntir ngono kuwi. Angel. Ilat ki lek ilat gampang molak-malik ora kulino anu angel lho ngono kuwi masaku. Tur wong wedoknya niku iso anu kok Apa? mulutmu adalah harimaumu. Oh ngono. Tegese. Terus apa lidahmu lebih tajam dari belati dari pedang. Mergo apa? Wong wedok iki pinter ngrento. Heeh, dandang diomongi kuntul, kuntul diomongi dandang. Sing ateges kadang kala ngrubah kahanan sejatine. Oh, mulutmu adalah harimau. Lah nggih. Masalahnya harimau enggak? Harimau apa enggak? Ya hari ya gelem, Bagong ya gelem. Rudi Gareng ya dokoh. Ya layung lah. Malah. Ha, Sobi, menika ana Krisnia sik, Krisnia. Kene tak golekne sindan sing cuwili. Mriki wong ayu lah. Ah, kene cuwili bocah. Kene Kris. Ngateko sepote sing dawa, tungno. Nah, wis ngono ae wong Krisnia sepote dawa. Lek sanjange cilik lencing. Lha iki disawan kok Irak cilik lho iki. Lek gelem ning Irak sik. Kadang kala sing mestani sindian nyon sewu berbobot sindian lemu ngono kuwi. Ora pareng. Bahasane wanita perkasa. Lho, rungokno Mas. Lah bahasane diperhalu. Bang Bayi. Loh, aku dibelani Lah iki karo bapake. Lah kowe bareng Wanita perkasa. Wanita perkasa. jajal walang kerio. Mosok perkasa kaya ceret ngono kuwi. Oh.
wanita tangguh ngono. Setangguh nggih Pak nggih. Lah nggih. Waduh. Lah nek anu nek basa haluse banci ki apa, Lek? Banci ini menapa? Kaum minoritas. Oh, kaum minoritas. minoritas. Oh, Nek nek kok pembantu rumah tangga, asisten rumah tangga. Eh. Nek wong cacat disabilitas loh. Nah, jadi tidak hanya bahasanya saja tapi Basa-basa juga ngono kuwi. perlakuanipun terhadap mereka juga dimanusiakan. Dadi roh ya maksudnya basa-basa. Lek basane wong gegeden awak napa nih? Ngarepe ngelokne aku, Mak. Napa, Mbak? Apa? Napa, Mbak? Kok gegeden awak toh? Kaum napa lek Sini arepe ngarani? ngelokne kula. Lah yang kula matur nek wong wedok gedhe ngoten niku, Nggih. wanita perkasa. Niku Dadi sanes Mbak Kris sing gegeden mboten. Napa? Jenengan sing terlalu kecil. Lah, sampe lo cilik. Cilik janan. cilik terus mampu ra kira-kira mampu ra. Ora mampu blas. Lah iya. Enggak Nek mampu mampu blas. kok nek mampu kok aku ra dikapak-kapake berarti Lah kan iya, ra mampu. apa Lah wi iya. janan? Kowe rong tau roh lek ku gedhi ya kowe. Ora tau. Lek, Ngawur, kok kowe njaluk dikapak-kapake pertanyaane siji. Apa? Apa? Liwat ngendi? Kepet kelek. Ora iki cara cah biyen olahragane wong biyen. Nek Mbak Mimin ngejak entik, engklar. Ting. Oh, nggih. Nah, bentek nggih. Entik. Entik nanti preso nomor mboten entik niku. Sing kayu cilik karo Ah, dawa. digathokne nika lho. Tung. Cara ngoten niku. Klaten niku Bentik. Oh, bentik. Oh, lah ngono Bentik. dari kesinian cara Blitar bentul. Ngawur rek. Masane sabun-sabun ditutul. Lah kowe gelem ora ditutul mbak-mbak loro iki? Hah? Lah ayu kuno lho karo aku. Iki sinden apa Banaspati to? Lah. Sama ini mau ngelem aku, Mbak. Sama lo ngelem aku. Lah kok muni Banaspati lho. Kene iki sing anu kok sing guyu ki dialus-aluske kok kono malah anu ya, Lek. Banaspati intine kan nggon demit sing no geline ngono ki to maksudnya. Heeh, lho Banaspati iki anggene rambutnya geni lho. Bayangno lek lahir piye lek rambutnya geni. Sampean ki mbelani aku apa mbelani mbak-mbake to? Nah, aku nang kene combre ya. Oh, sengkuni. Lah ya ngono kuwi aku iki. Golek rono ngono putuku. Ya ampun. Kowe nembang ku arep push up, sirmu. Arep guyu. Wah, anakan Dursasana berarti. Monggo menika kan garwa iki menika ingkang rawuh menika. Iki. Mbok. Menika Disusul. Pak Su, menika Pak Su ya rawuh. Pak Su Kalen menika. Pak Sukalen. Sahabat Intan rumiyin. Intan. Dangu mboten pinanggih. Coba kowe arep nembang apa arep puisi apa arepe apa? Deklamasi napa-napa. Nembang karo Mbak Apri nggih. Lagunipun menapa? Oh, tembangnya iki sembarang neng ngendi nggonku golek iku ya kena. Nggih. Sitoke apa sitoke ke? Ninggal katresnan Oh, utawa nggih. gelo sing ndi? Kira-kira manut Mbak Apri Derek, mawon. Mbak. Ninggal katresnan. Oh, nggih. Oh, Sutres nendi Sutres ki? Tres, kowe nendi? Kok Sutres? Sutres ta. Mbak Mimin kok Sutres kelingan berarti ninggal katresnan kelingan Sutres. Nek biar golek apa kowe? Arepe nyapa sampean, Mbak? Supporting Ayah Deni dulu. Wah. Ayang ebeb. Soale Muga-muga tak dongakne dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. wong lanang ki kadang kala fisike kuat. Fisiknya kuat. Nggih. Heeh. Tari psikisnya dia mudah lemah. Oh, iya. Disitulah peran seorang wanita untuk ngedhekke atine lan ngedhekke sijine. Sesuatu. Sijine ya apa? Ya engko tak fotone. Lah tak masa. foto ae ngono. Hati-hati lho Den tabuhe aja kleru lho Lah Den. yo engko kleru. Ora iso bedakne ndi tabuh gender karo tabuh kentongan kaya. Yo, tak tublak. Ya. Kual mau. Ngapa lho? Kaya ora nang kene mpan nggo papan ngono lho. Kok ngempet to Den? Lah yo. Ngempet to ya. Ya Allah. Sesuk wae sapa saiki wae iso mbok mpan papan ngono lho. Sesuk ndekmu saiki yo ndekmu. Lah yo ada sesuatu yang kita share bersama kayak Pak Sunardi ki kebahagiaan di share bersama. Tapi ada sesuatu yang hanya kita berdua yang tahu. Kowe iki Masa kleru. dipublikasikan toh. Deni iki kleru demok persnel malah. Lah kok ditunggoni dino nek Ayo. tangane kok uwi-uwi ki lho. Lah yo. Ora. Mesak keliyane lho ndak pengen. Deni sesuk mending nggih status ki lho pacarku sing anyar. Jan lek ngalem. Yo, tublak kutak ya. Yo. Yo. Iki lho ana suarane Mbak Apri, ana suarane Mbak. Apa iki sitake? Waduh, Mbak Akris. Oh,
Nah, jogetnya kayak Mbak Apri iki lho. Nah. Nah. Loh, seragam. Oh. Kok trincing sing iki to kayaan. Ngene ya, Kris. Nangis sakjroning atiku. Nalika sirene Iya. Rasa ye, Den, rasa ora. Ayo semayanan Deni. Ya, Kris. Tak suwun rino laengi. Muga-muga Gusti njagai sekapan angonmu bali bisa kumpul Kaya dueng nguni. pacaran teji. Yo toyo. Lenono yo, Mbak. Balung napa ku basane entuk dening beton. Aja lali kang setya satu tak enteni Aku Asik. Aku kudu sabar karo sapa. Tak suwun riko lan bengi. Muga-muga Gusti njagai sekapan angonmu kali bisa kumpul kaya dueng nguni. jalanan Markoe, kok kentok. Ya, awas. Asik. Krisnya kan mesti rekoso kayak. Ning pucuk ing tresna Kayak mesti rekoso kayak. Inces. Mbak Kris. Ayo, Kris. kebasane. Ayo Kris, bayoke Kris. Katon sliramu wae. Aja lali pangaringku. Kalengku. Aku
pinarak rumiyin, matur sembah nuwun. Wah, Jane pripun? Pargone dhek rekoso banget lho Mas aku. Sing pargo iki jane kurang setunggal. Napa? Nenek dereng. Wah, uyut bisa to uyut? Oh, uyut saged. Pargo ngoten niku. Jajal kene mbok pargoe karo Deni. Apa aku wis uzur banget ngono kok. Uyut. Aku ternyata lho, golek nggon ning kono rumasane wis nyaman rumasane. Anu Mas Petro, Napa? ternyata omonganku numusi to. Apa? Apa? Mimin ki ngantek 46 kok urung omah-omah. Lah, Ternyata apa? iki malam ini terjawab tenan to. Oh, teka-teki ini terjawab. Aku lungguh jajar Deni, Heeh. Masno cemburu. Lho, Masno iso kene. Pancen wong ayu ki ngono kula lho, aku ngono lho, Mas. Aku mau ngemah lho, Mas, natoni sijilan siji niki aku mohi ngono kuwi lho, Mas, aku lho. No, mainmu aja ngono no. Wong ayu ki ya kanugrahan mergo kali tresno. Ning ya pacoban. Abot lho kebot sijine siji pengen. Nek ra dikeki darane aku wong angel, nek tak tempili darane aku wong geleman. Lho rek kok koyo pambuti to kula niku. Piye Mas aku ngono kuwi? Nek aku mlebu nderek wayangan kene engko malah kedaredah wong loro ora malah kula Kan dadi iki slentem. cengkah to meneng nggih. Iki slentem to. Nggih. Iki gender. Nggih. Ketoke bejono to. Nek gender kan digenderi. Nggih. Nek slentem apa? Dislendemi no. Lho lah yo kan bejono, bejono. Ya. No, kowe bejono. Pekno. Piye Mas aku wegah lho aku. Wis kono Aku nek Bati arep ngelu ndase. Aku. Sama ngimbet tetet golek nggone ra petuk we. Karep kula niku niat kula jembarke serawung nek kedadiane terus dadi cengkah ngeten iki ra nggih. Lha iki piye mbok yo sing rukun to. Nyuwun solusi panjenengan Pak Rudi. Ngene ya, Mbak. Aku ki ra nggo solasi ya. Solusi. Solusi Bang Bayi. Pak yo kondange lho, anu yagane Pak Rudi do geger genjing ngrebutke mimin ra yo asor to jenengku. Lah, nek disosor iki lho njaluke. Jenengan ki Asor. kali Mbak Mimin kok iso mirip ngoten. Napa? Miripe pripun? Mirip jambe Sitigar. Nggih, ketoke nek digelungi jenengan kok Mbak Yo. Mimin. Sik kowe iki ketoke ya jajal lanat kok tibake rumah Lho, aku. granane iki mblarak semende padha aku lho. Lah ra sempal nek kowe ora semindi. Bongkok semene. Kene lho kancaku sing irunge nyadel enek. Irung kok nyadel. Irung kok nyadel. Mbak Manohara nggih. Oh iya no, iya engko Enggak, Mbak Manok engko. kok malah mutah ki piye to? Manohara lho kok ngene, mutah apa piye? Wis telat pirang wulan to, kok wis mungkak-mungkuk. Kene jumeneng kene. Nek wong arep lekasane pancen kene iki mbangkak, ya aku ya ngrasake ya ngono. Anggar lekasan niku mangsa kok ning kene iki lara. Abrakan anduk kok, Mbak. Iki nek Mbak Mimin rebutan apa nggih rebutan Deni karo Masno. Nggih. Sampeyan nggih rebutan sapa sire? Dalam. Dup, aluse. Kok payah gara-gara kok dadi alus to. Aduh, ata. Mali mbane. Aduh, lah. Lah kok alus to Kaya Mariane? wengi kok saya dadi wedok. Wedok, Mbak, awake dhewe kan wedok. Iya. Lah iki banci siji ki. Lah banci siji ki terus piye ya ki? Sesama ban aja ngono lah. Nuwun sewu, nuwun Monggo sewu. bandot. Nuwun sewu menika banci to menika. Endi? Menika. Oh lah. Titenane apa wong ayu? Awake dhewe lak wedok ya, Mbak ya. Nek wedok ki nek muni ndak piye? Endak. Muni ndak piye? Ndok. Oh, Banci. ketok. Banci. Ketoke neng kono. Terus Piye to aku ra damang to sing dirembuk kuwi piye to critane? Lah awake Ya, dhewe lak titikane nek muni ndak ngono ra ya. Endak. lho wedok. Ndok. Sik, ndoke kok mekekuk piye ta? Kakean ndak kowe. Terane niku ndoke kakean dilungguhi dadi blengker. Walah kowe Oh, kok jenenge lho nek pitik kae lho. kowe ki arep ngomong ndoke njebebeh ngono ta tak rumah. Lho, Mboten ngoten. bebek kan ora iso ngremi, mula njuk tulung pitik. Bebek terus, iso terus? ngendhok nek ora iso ngremi. Piye lek njaluk tulung piye? Nek neteske mula Kak, Maksudnya omonge pitik neng ndok kuwi piye? Ono kok neng ndok, ono bebek neng pitik kuwi piye lek omong-omongan? aku njuk tulung pokoknya ngremono tekku. Oh ngono. Terus pitike nyauri piye? Mas Deni. Heeh. Nek ndoke sampean ora nek sing angkremi ben diangkremi Mbak Mimin, Mas. Lho, ngono to Weh, cemburu. Cemburu. Wegah, aku wegah aku. Ceklek. Aku wegah dia rupa ayu, wegah aku dia rupa ayu. Aku Amit aja mbayu. aku kan dadi kok ngedaretan to. Ngapa? Yumu lho piye ta jene? Dia rupa ayu dadi marake perpecahan ngene kuwi lho dadi Devi DTM perang ngono kuwi lho, mengadu domba ngono kuwi lho. Ngapa meneh? Nyilih kocone cah, nyilih kocone. Mbok kon ngilo to? Nyilih kocone. Ah. Kang No, maca.
Piye? Jenggotmu kuwi lho teng terucup kuwi lho. Lho, nek kanggone wong sing ora seneng, wong sing ora mathuk. Aduh, paribasan mbok. Dlamakan sikil ngantek paribasan rambut elek kabeh kanggone wong sing ra seneng. Awake dhewe jare ora seneng. Iki sinden ayune kok ngene kanggone sing ora seneng mentel guel ora kok ngono wedake 3 cm kanggone wong sing ra seneng. Lah nek kowe kanggone wong seneng cantik perawate ning ndi. Lah nek kowe maksamu ayo. Kanggone Mas Deni karo Mas No. Mimin ki Allah kinyis-kinyis kok. Ya Allah, Manohara. Cemokot dawane, cemokot kan wong. Pak De, bangun Pak De, sadar Pak De. Pak De, tolong obatnya dimimik riyen nggih. Kowe wong ra seneng ra masalah, kan bersaing. Lho kanggone kuwi kaya ngono kok cemokot ki lho. Lah sing nyongkot kaya guring. Nuwun sewu. Piye. Wonten mriku kan wonten kirik to teguri niku. Wong kirik niku lho niki liwat mengo langsungan kirik. Lah tak sing kewan lho ra mudeng terus iso jatuh cinta. Apa meneh menungso. Lho mimin ki cara degan kemelamut. Lho iki cara degan kemelamut ngomong. Den. Kok anu ya, kok rapeke urung kala menjinge. Iya, wong kalau menjinge sakmene lho. Nek kuwi sing ngomong aku kuwi iso ora percaya. Iki degane para-para piyai kakung lho. Nekoni kirik. Tapi aku tak nekoni Mas Deni. Kowe nekoni kae sik. Lambene mimin ki gula satemplek ya ngono mah bareng. Nuwun sewu nggih Mas, kula nyuwun kejujurane panjenengan nggih to Mas. Nuwun sewu nggih. Mbak Mimin niku menurut jenengan niku cantik napa biasa aja napa pripun? Cantik. Wah! Iki wong lanang sing belajar ilmu ikhlas nampa Apri. No takono. Lekna. Wong lanang sing belajar ilmu ikhlas nampa kahanane ya ngono. Tak takoni. Kok melayu kae piye ditakoni kok. Nek wong lanang kurang kok narima, kurang. Lekno, rene lekno. Ditakoni kok melayu. Lah kok sirahe didelikne iki lho. Pak Pono nuwun sewu. Pak Po. Nuwun sewu Pak Pono. Mas No. Jenengan niku nek mirsani Mbak Mimin niku pripun? Cahyane cemlorot napa peteng dedet napa pripun? Sae. Ha iki lho. Cita-cita nuwun sewu. Sae. Sik to. Nuwun sewu. Sae napa mawon? Sae napa mawon? Sae. Monggo dipun budalaken. Kok tau krungu to mriki malah merinding aku. Kuwi pacar adan. Ya, Cara Bali ngaben. Pengrawite ki apa anu ya? Piye? Apa ora patek permono ya? Ora ning ngono. Pengrawite Pak Rudi ki Pak Rudi isone awak jenenge Pak Rudi isone laris kuwi. Heeh. Kuwi ngono panjake padha doyan karo banci. Ora masalah ngono. Beliau melihat dengan mata batin. Oh iya, aku percaya. Batin iki lek batin rusak nyawange ya ngono kuwi. Nek nganggo mata telanjang hawane kurang. Aku ya Tidak pernah percaya. cukup. Aku percaya sampeyan iki gak yoga kene tok sing ngarani ganteng. Lho sing ngendang kuwi sinipung kuwi ya ngono. Ngarane jenengan iki ya ayo coba. Doro tak tekonane dhewe. Ya tekonono. Enom iso menang kowe. Melayu tak Ayo iso melayu. Ayo. menang kowe. Ning tentreme. Diadepi tanggung jawab. Yalah. Nah, yo. Ayo. Kok Ayo, nyembah ki. Ayo Rene. Yo. Waduh sayang. Ayo kene. Wah ngono nek digandeng Apri moh. Pak Apri Oh, Mimin. Mimin ta iki. Ayo. Mbak Mimin. Timbangane wis tuku nang Baladewa larang. Iki gratis. Mas, Plak, lah kowe kok kaya cindil Ini. tikus. Rene, Mas. mriki Mas santai Ini lho mawon. Mas. Mlayu wonge. Yolah. Soale ngene Mbak Mano. Pripun? Nek ukurane ger wong seneng, Heeh. wong seneng mesti senenge karo Manohara, Lho. karo Apri. Cetha cantik, luwes kewes. Ki mau ukurane wong seneng. Heeh. Ning nek ukurane wong nrimo, Nrimo. kuwi milih ae tetep Mimin. Masalahnya trimo ki omahe ngendi? Trimo kuwi. Trimo Maksudnya ki nrimo ki menerima apa adanya. adanya. Ora trimo kancane wasismu dudu ta? Mboten. Oh, dudu. Tak kira trimo kancane wasis. Lah di sini peran seorang wanita melengkapi kekurangan pasangannya. Ya nek kowe karo sing apa geder karo sing nenem kalau inget iku ya konslet. Lah ngopo? Apa domine? Iki ngene. Iki nduk niki kan jumeneng asik. Ayo. Nah, ayo Dok Diken. Kok penutupe ben Manohara, Mbak Mimin, Mbak Apri, sampean nembang dhisik kene. Iki anak-anakku, iki anak kula lho niki. Ora kena diajari neko-neko lho. Kok lek ngaku-ngaku peh nek bocah ayu diaku Lho, anak. lek wajahe lek jenengan persani to. Kalih kula lak 11 12 to wajah. Laire lewat ngendi? Laire lewat Bener 11 12. Kuwi erek-erek tapi 11 e kono. Ning nggih saestu lho niki Lho, nganu ya napa jenenge? kan Dok, omongno Dok gak percaya nek anakku. Niki
Bapak kula. Matane. Kamu syukur. hebat. Kamu jos. Nganu tane riyen nggih. Anake. Kula bapake. Iki bapakmu le jenenge Zainul. Tane iki riyen kula lairaken dateng Calak riyen. Rumah saku. Abrakan Zainul kok Manohara. Rumah saku. Lah ya Walah nulul. lah jenengmu Sukimene ya Mimi Nangga Inggi. Aku biyen petuk Manuhara pisanan ning gumun. Lah napa? Iki wong to iki aku ya. Rupane kaya Delok wong lanang padu ki ngene. Lanang aku mbayangke. Rene. Kowe ki anakku kok iso ndelok wong lanang padu. Lah piye kok? Lho tidak boleh apa jenenge Piye? ngapusi. Ngapusi, tidak boleh ya. bohong. Aja ngono kowe biyen mimik nang gone ibu iki lho nak. Mimi endi wong ki jamane dhisik kira ngene kok iso. Coba dhisik si anduk. Aku nyala Manohara Ora, emang iki ki jamane sing nggae balon apa jenenge? Balon udara. Balon air sing nyoro sampe kae lho. Sing iki sing balone sampe merocot nek kene kabeh ke. Aja ngono nak. Ora apa-apa Aja ya. ngono. Iya. Mantane mamah ngingeti mamah ki saiki ki semplohe ngene iki getun mutus mamah. Oh, ngono. Delok ta lho. Oh iya, malih-malih pucet yo nyawang yo. Sing di biola, sing biola kuwi mantane mamah to kuwi biyen. Ya Allah, berarti papah wi papah lho. Asline iki anake kuwi nek Mantan papah. sampean iki aku ki lali, sampean iki biyen nek gak anake Badrus ya anake kuwi aku lali mamah ki biyen. Jaman semono. Anak rombong nek nuku apa iki. tak lotren ngono ya. Ora apa iki. Jaman kowe metenge dhisik ki piye? Ya sangang sasi. Sangang sasi. 24 sasi. Dhisik mamah lek ngetokne aku ke piye to? Neng Calak to. Calak iya apa? Rahasia. Calake digo nyunati. Salah ki tukang Aja ngomong sunat. nek wis cilik. Mosok lahir dadak nyunati kok ya. Cobi, nembang apa, Nduk? Anu. Niken. Nggih bareng-bareng mawon nggih. Oh, bareng. Oh gitu. oke. Sing lagi viral ngono Apa, lho, apa, sing Nduk, apa, lagi Nduk? engkik Ya. engkik. Sing hit saiki. Sing ngene. Apa? Kowe kok Jawa ngkik-ngkik ta Ah. cek cilik. Enek to Kan lagi gentuke. ngetren. Oh, Enek lagi pargoy. ngetren. Ngarani napa, Mbak Mimin? Pargoy. Pargoy menika Pargoy. goyangan saking alat Thailand. Alat Thailand. Nek Manohara ra mudeng aku nyamang Manohara ki sinden apa wit ringin ya kok. Modelan. Modelane kok Pancane kok dianggap raine semrawut. Oke. Aku wis ringene kowe ndruwone ya yo. Nek ngono nembang wong papat ya kaya ngopo Injih. kuwi. Wis jan. Niken, kamu di antara lelaki pirang-pirang lho, kowe kudu hati-hati. Napa lagune manut zaman Mangga. saiki kene? Satu Iya, dua. Iya. Saged. 1 2. 1 2. Iya, iya. Manut wong Sik, papat sik. pokoke wong papat pelaku. Nggih. Sebelumnya dikasih goyang parge, dijajal dhisik. Teko sing tuwek sik, rene Nduk Mbak Imin. Ya sing nom sik. Oh, sing nom sik. Ya Oh, ta. sing nom. Ono rek generasi ono tongkat estafet. Sing Mas, tuwek, eh. sing tuwek nggih keri-keren, biasane pargoy ngono semapun gotong. Ya Allah nggih mboten. Yo. Ayo Mas, dicoba dulu pargoynya. Yo, tok gentuk. Tok gentuk. Plak kowe bareng digandeng kok terus malih bosok ngono to. Lah Yo. niku terah nggih bosok. Yo. Loh. Ngene iki lho. Nah, luwes. Nah, Isih madolke. kuwi ndang kowe yu. Aku. Wong ayu-ayu ki yo ngene iki lho biasa ya. Ayo. Yo. Hey, Lho. hey. Iso Nah, kaya piye, enek kaya pire ngono. ya? Wah, sampai bawah. Sampai bawah, Pri. Hey. Yo, iso mangkluk ya. Ya. Iso Ape. mangkluk ya. Yo, monggo yo. Yo, monggo ayo. Yo, suket kalanjana ya. Aja to. Kowe iki aja iri karo aku lho ya ayu ya. Kok iso kolonjono paling ora ramban, yo. Yo, suket kalanjana yo. Yo, pakan sapi yo. Lah kok iso to? Beh. Lah iki ora kecepet. Apik. Iki Bomane kudu indah. sing tuwa dhewe mesti apik dhewe ya. Lah iya. Pak Po Mimin Example. ya, Pak Po ya, Pak Po ya. Example. Kok Pak Puh. Tondo. Lah ndek mau panggal lak-lek apik Pak Po. Gak bareng. Ayo Mbah Kung. Niken wis becik. Apri yo menarik. Nah. Kowe yo mendekati sempurna. Oh nggih, oke. Mikmu lho wegah karo kowe. Heeh. Asline mik lho wedi karo kowe. Digoleke sing enten. Wah. Ah, Nggawa kabele beda lek perawan ki. ngene nek gawa kabel. Yo. Ayo abang.
Alah, alah. Yo. Sik to. Kuwi pargoe apa gudiken? Pri, Ngapa? mbahmu nyapa ya? Suku-suku betok. Kulo nang Ibadah ibadah. sing ngapit to ndara dimaju Kulo ngono nang lho. ibadah ya. Ayo, Sing tenanan. Sing tenanan. Boyoke, boyoke. Nah. Ngono, nah. Mbak buntute iki didudut kok mburi. Komburi nek le dada. Nganu iso muni kluntung. Kok dadah to jenenge ki wong aku wong blater ki anu among tamu monggo. Nggonamu ora mbok taleni pucuke mbok penting guri to, Mbah. Kok Karai lho. Tembangnya apa, Nduk, nih kan? 1 2 mau. Oh, 1 2. Oh iya. Oke. Mbak Pri? Ya. Nembang bareng nggih, nembang Sini, bareng. Oke 1 2. Nah, Satru. sik, niken ning tengah, Apri ning kene. Sapa iki jenenge? Manu. Manuhara ning kono, Mimin ning ngisor njaba. Tunggu diesel. Oke, Aja aku kan disia-sia. misalnya barang antik aku kan vintage. Oh, Jadi Keren. disimpan vintage. Vintage. Ya tetep ana kono. Yo, 1 2. Mbak Imin sini dulu. Kamu di sini. Aduh, dia ngapain sih aku berat banget sih. Aku wedi kulek jungkel aku mek aku. Kebablasan lo senengan. Nah, tuh kan. Kontring. Masuk lagi Rono. Terus Mbak Nuwun. Injih matur sembah. Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Manuhara, Nduk Niken. Nggih. Engko kapan-kapan ya dina pinanggih malih. Amin. Soalnya kapor nyoto bila ada sumur di ladang berilah kita menumpang mandi. Sih. Bila ada umur yang panjang berilah kita mandi bersama-sama. Berjumpa lagi. Sing mbakku Pak Sunardi sak keluarga didongake berkah, Amin. seger waras, murah sandang, murah Amin. pangan, murah rezeki nggone nindakake syukur iki lumintu wujuding kanugrahan. Amin. Sing mbakku rebut cukup panu wanci sowan ngersane ndara to. Iya. Nanti kok Madura. Apri Mimin terima kasih. Manuhara matur suwun. Niken matur suwun. Parukon wakuning lekas lungir tolong iting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu ayu tanah golong jagat dewa bathara jagat pengestungkara Kakang Narayana Kakang Udawa klebu kowe Kakang Kakrasana kowe dilelani dening Bapa Demang Sagopa kowe mesti bakal ana ing Mandura. Aku ya kepengin nonton wujuding aton-aton jago Kakang, aku melu. Kakang Narayana, Kakang Kakrasana. Aku melu Kakang. Arya Prabu Ugrasena kene yayi.
peksi manyura sawung pluruk analungi wancine wos kakatenjan ayo ruang amiwiti netepi rukun limo mriyana kang sinandhang ing donya tumekeng ake Arya Prabu, pun wonten dawuh Koko Prabu lan kowe Grasena wonten dawuh Koko Prabu. Kepiye kowe nggonmu tak utus mertuwi marang anak-anak kowe ingkang mapan ana Widara Kandhang ngaturaken wujuding kaweningan Duh Kanjeng Koko Prabu. Putra-putra Paduka sami sentosa sami gagah-gagah ingkang pawestri inggih katon sampun diwasa ngancik remaja putri. Wis kok penggak upama krungu pawarta adon-adon jago aja nganti padha nonton. Sampun Kanjeng Koko Prabu. Kula sampun matur paring dawuh dumateng Kakang Sagopa aja nganti putra-putra Paduka menika tilik dhateng Kutaraja. Bagus matur suwun. Awit negara Mandura iki dina nedheng nandhang pacoban. Lan kowe Ugrasena piye, Koko Prabu? Pangestu Paduka kula sampun pikantuk jago. Jagone dudu sapa-sapa ning putra Paduka piyambak purunan Paduka. Putranipun Kakang Mbok Kunthi Talibrata panenggak Pandhawa pun Bratasena. Lho, Bratasena. Bela dalah. Satya tresangga pirang urip mangkul kinempet-kempet dosang renaning bawana yogi tukang malagati bela dalah jebul Bratasena isih urip yen ngono Pandhawa isih urip adhiku Kunthi Talibrata isih urip nggih sedaya sami sumondhok maparing panggombakan wonten ngarsanipun Yama Widura menika kadangipun swargi Prabu Pandhu Dewayana malah dalah syukur yen ngono Ugrasena sithik mbaka sithik siji mbaka siji klilip kang dumadi maparing Mandura iki kudu enggal disingkirke. Bratasena kanthi ning panggungan dudana kaya ngapa Kangsa Dewa lan Surati mantra. Monggo kula dherekaken minggah mapan ing panggungan Koko Prabu. Nonton kaya ngapa Bratasena.